Pertapan saptaharga yo pertapan ukira tau. Ingkang Mas Nasomo ing mriku kangge begawan abiyoso yorsi wiyoso ya sang Kresna Dipayana pendhita kesdik paningale witaksana ati sadhiyane narah bibawane sang panembahan tetitik udan yang nganang ngiring grimis ngemper padha kok sifat ibu-ibu amargi sang begawan sampun kulino kok ngalong topo ngeling genyoro banyoro nalikos mono tersiyoso nampi suwaniro ingkang wayah ing Pramawati Raden Abimanyu Yongko Wijoyo ya jaga pengalasan dipun dherekake tempat kono kawan semargaring petuk tanapi bagung mangkulo lamun dengkal jeringisan sonyo tengah ngiru perang dan Gusti Ko karen yang putyani ucap bajang kiri